tuang lengan tuang mangu mangu sung kang juan limang lewen mo lelengo tanpa kanen Tengarane ngajuri kong maguru kong soto tekoyo putulo orang mandri teng kurang goesti rekata neng kang duoco ong rekata neng kang duoco layu gitu terkata ninggang dua celayu tipis pung gong manut dawing bapak kue karaku kudu joko kata teman nuk karangka dembel bener ora pangling kaya kurowo dambiak dambiak sajain bilani karo begawan durno aku is kerasa ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa ndara werku ndara karo ndara janaka ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe terus petoke ngene kira-kira kulawa bondo kalani men ditandangi ndara werku ndara karo ndara janaka yo reng perang ora reng perang wis siap-siap kok ya sang ugaman wis nggawa glati pramuka duwene kuwi kaya ayo orang sah wedi karo Kurawa rawir-rawir antas malang-malang diputung ayo ayo neng kowe sik tuwon dhisik oke oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke Alfon aku memakas dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi yo bener kandamu lali sumber ketiwasan
Ngagilah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi. Petroi. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapak Durna. Bapak Durna dicamah asma ni karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Karto Marakrama. Iya, dasar Pranyata. Kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing ngangkara murka, wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Ngerubutin sawah dia balamu Kurawa kan maju kabeh kan ngerubut Petro. Loh kok aku sing arep perang sapa? Aku sih aku ki meneng nantang ke istilahnya aku MC ne. Oh kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge ular-ular. Oh iya iya dum dhewe-dhewe wani karo-karo kamu apa mau sing tawerteni leno pangendamu tak canda tak gelitu dasmu tinjung akhirat nyawamu minggir kok gak tantangane. Oke siap lho terus iya kalah awas kowe ora iki ketentraman karo orang kadempel gumantung kowe aku karo gareng iya hei sikat terus iya maju mriki nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kandung belum bilani Bagong tak katutke dosari mang mriki den kula mboten wedi kali sampean. Yeah.
Garing, adasar kepada nyata awa iming sak bitik maju ni peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna. Ayo ora gelem mulungke Semar Karang Abang Karang Adempel piye Karang Abang Karang Adempel wani mungsuh nolo Garing tinjung akhirat nyawamu. Gileleng ora. Kowe kok gileleng ereng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Busing bakul apa bakul apa? Canek menangan ya aku naik ngamuk. Oh, aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Oh, murid Indra Janaka dereke Indra Janaka pirang-pirang tahun kok Glutra Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah ya kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan le nantang kemunggahan kowe le nantang ora perkara kemunggahan le sing dadi nyatane ayo kaya ngapa Dursasana kan maju nak poteng-potenge kuandane ayo kan ini ora bakal tak tinggal loncat. Oh hehehe bono kawan kuku karepe dhewe kalau reng wangi sumbar ngusik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange. Rasah direh. Petro wis gelut. Ha, aku wis gelut. Ha kowe ngapa? Ming paitan cangkem thoknya apa? Ayo kowe yo mandang kaya ana sing wis sumbar. Wehe. Tandange nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Eh ya kalah cacak menang cacak mudar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totohke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Oh aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah edan musuh wong buruk. Musuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene are ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti war ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo sing gagah oke, sing digdaya oke. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe kowe tak idake modar.
kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok ngene wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Apa kowe ngece karo aku? Ini ora wong limpat ora ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal ning kene? Wah, iblis syarat. Ora minggat pecah sirahmu. Yo. Lho. Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau ni pecah sirahmu? Yo. Enya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Yo pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu yo guys. Kowe wani wong ngene iki lho karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jeleh kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina meng nyaur 2000. Esok 2000 awan 2000 sore 2000 tekor. Nyo. Bedan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah, nyo. Weh, ya tenanan po. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi, kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengko arek kuat-kuatan sing sirah empuk ya modar sik. Nyong guys. Weh lah, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mumungkur wis nyok kene. Nyok wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki Pangeran Pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur aku disi ana. Yo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok yen yo ayo. Iki ngopo e? Tawa apa ngopo kowe? Oh, aku iki lho yo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem yo ora apa-apa. Mburi wae yo. Lho, kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat yo ayo. Mburi kowe yo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya iki lho nyo, iso aku ya iya kok nyo. Ayo areng apa? Mburi apa ya nyo, mburi ya mburi nyo. Panjange cak kendel ya isi. Wis tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Wis sik aku sik manut. Manut. Nya aku sih nyok, sampean Pangeran Pati tak punjung nyok. Lek pecah. Wih lah domong iya, iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean pecah silaku sekali tonyo iso pecah. Aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok endeng ke patiku nyok. Pecah silamu nyok. Wih ki domong iya ya, gawes toh. Loh, uwes sih. Loh, uwes toh. Uwes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wo, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh iki. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Yo, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbone omong ki ra ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora. Kaget ya ora. Ha ya ngene iki keahlianku. Ya kene pindho apa tambah?
Wis pindu wae. Yo kene kenteran. Oh, aduh, modar iki. Ya adil, ora kok modar adil. Ya aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Do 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 do. Ora cerewet wae. Gek ngantem, aku kaya nyanyi malah. No. Semela. Yo. Ora kabari sik sak durunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Yo wis rasah wae. Wis. Utang loro ya rasah. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. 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 Siap. Siap. Wes, wes. Akhirnya main semono. Wahaha. Ayo, mbok ping limongkas. Tata tata. Ya. Mati jeneng aku baca cilak kowe. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene kendaraan. Yo. Nah. Wulo. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Nah, dia baca jajan. Lu mbok sing tenanan. Aku iki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bleduk mlayu rono. Yo. Pisan to lagian? Hmm. Yo. Madem buri. Oke, yo. Wajung. Kurang bisa. Yo. Yo. Tata tata. Hmm. Ayo, sak banter-bantermu. Hop. Dir. Dir. Kok nglekar le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, bakong ngantem sampe ayo gentenan. Matane. Woh, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Le. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetapke Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa aku dene iso mikir ne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapke kok ngrampok utawa kok ngrusak kana kedhepe iki. Kowe pateh wong maling. Hah? Pateh. Ana pateh kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya, iya. Iya. Aduh. Wong ngerti bagone wis nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku ini harus nesu tangga, aku geger pitik lak bledik kabeh. Udah aku mbak udu, pak bledik kabeh, bleh kabeh. Iya. Aku harus ngene-ngene sampe mangan uangnya, kelakon nih namanya. Iya aku jalan ngapura. Aku tak bali rana, jatak seneni aku kok teratapan. Aku gila lemah jantung lho kan. Laper tuh lemah jantung. Are lemah lempung sak ngarmu. Kowe paham ora? Karang ngadembel iki ora desa ora dilebut karo Gorong Sira. Durna are boyong Semar kok wong karang ngadembel dikatutke dosane karo kowe piye?
Karepmu piye? Iya. Aga wae kluku bareng. Are tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Eh aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarat e. Syarat e apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku izin le, Kang. Aku wegah aku. Aku izin nek ngono kuwi gelem ora. Ora keprok watu wae semaur, semaur, semaur. Semaur. Ah, ngono. Kuwi iki ya. Ayo lungo ngisor. Nggih. Sengkune dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok ngincen rok? Rok di PP. Kok itu apa nih? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masak kula nyanyi. Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo. Ditonyo ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Nela Garing, Nola Garing kok Nela Garing anu. Nela Karisma. Ayo karo gawe nyanyi, mentok mentok tak kandhani ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya tak kowe. Notasine sing bener kok keprowak. Nggih nggih nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok. Mentok tak kandhani. Ngono. Mentok. Mentok tak kandhani. Bebek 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 ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wes nadane sak karemu. Bebek bebek. Anggure meneng bandem watu wae. Adus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dipate. Sadar insap sampean ki pate bebak bebek ngisin ngisin ki pati yang ratu gong bina tolong kok nih jalan nyanyi bebek adus kali saya boleh dewe tarian boten bebek bebek adus bepate kula malu lho kula isin kula lingsem deh pate sampai niku niku piyayi luhur wong nomor loro teng negara ngestina wong sana kristal kita ini mbak sal kabe harus sampai kok bebek bebek sampai naik deh namun kaya ngatan tadi pate bebek bebek oh manjan kandang kandang ini ngayal bebek bebek bagong isa isa Kakang Duno pripun, Pak?
sengara iso ngalahke pono kawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangek lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikul nuntan dia bedali durga ontring dandang manguri. Mangga, mangga dipane. Semare koten prayetno semuriris semuriris eko balik omong titiyoni kontoyoni trisonyo purnomo sasi omong wetro dalem pak barang kadempel wis padang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel aku mau rak kandha harus Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming lima ning uga ingkang duwe sambung getih kalan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih. Sowana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak.
Ha
mangko sang dia utama jagat Dewa Padu ya jagat Pangestu Ngoro. Para kuto. Wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe ta awi nyaket ning Gatri ya Projeng Mandura. Gunawalan panampi kula. Sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula jemadung dawuh. Badhe wonten mari damel menapa diweji? Kakang Prakuto wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan Sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane coba mung Kakang Patih Prakuto bareng Paduka miji dating abdinipun Prakuto ngene tembang rawat-rawat benoro mbok bakul sinambi woro pawarta binanggung karno nalika semana panjenenganing sun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yen bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wondene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenenganing sun durung bisa ndungkap Dumriya Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadene ing sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedatoning Mandura. Lah, menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang Abdi pun Prakuto ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku, tumuntun sak mangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng Abdi pun Prakuto, kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika inggih saking Paduka Gusti kula sanata nembe kemawon menika lho. Lho la iya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kusik. Ing ngatasé panjenengane ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat rat pramudita ingkang sinebut tiyang agung ki mung siji Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayaran prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceblik Semar kuwi ming pono kawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang tiyang agung Baladewa, rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widhekake apa wigatine? Ora kok piyayi-piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ning Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Mampun lho diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan niku mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat niku sampun sami mriksa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging bantos menika Dewa Ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawono sinten ingkang mboten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Samun malih ta wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa.
Jawi kula tri menggali. Pandhawa mapan wonten ing wana mboten kasangsaya dening satu kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing karang pradesan tansah kathah ingkang kepingin ngampiraken lan Pandhawa sepados dedunung wonten ing gubukipun. Menika tekes Pandhawa menika dimong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat mantasaning titah unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangkir piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung, lusi menika cacing, kalau mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila yang gesang wonten ing alam padang niku aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika menika ya iso duwe petingan dewi-dewi menika saged rasa dadak mejang pulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Ndarawati, kadang-kadang ku para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbok, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, yen Semar sowan ana negara Mandura, mergo derajate Baladewa. Kuwi yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragoto. Rekat lambai ngloto tanpa ndoro prapteng suku ningar kuiram kantu mingal. Ramgang tumingal dendeng saingga praja. Dereng antos mari persami Mbah Wacana. Kasarusanipun kula ape truk kantong bola ingkang dumrajak tanpa apan ngatos kaget kang samya mulat. Baladewa stiti nenggalani ora pamuk. Pamuknya tigang bolok. Ong-ong ngelingono Sang Hyang Budhawaka. Ong iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjung nggih sinuwun. Ya, Petro tak tampa rawet pangestu taman ana. Nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Sumangga Pak Bodran Damar Sasi Praptawa ing negara Mandura. Petro kagem matur. Purwa madilan wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggo rawipun Sri Nata Agung ing Ndarawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Banara Kresna. Lah, Bapak Semar paring dawuh kalian Petro, Petro, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. Siji Ratu Ndarawati, loro Nalindra Mandura. Milosan kula sanipun sun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten suka lan ing penggalih dinten sak mangke sareng sak lampah kula terdak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula nggenipun badhe gadah damel mbangun jiwa breking sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parengga inggalih paring dawuh samangke kersor sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspa Denta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun.
ing Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi. Oh, Pedro, dalem. Sadurunge aku prapta nang karang kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon karo Kadi Pertitis, nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok pengen bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gumathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta nang karang kadempel. Nanging yen ora ana keterangan iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taun ana Windana napa aku ora bakal tekan karang kadempel. Nuwun sewu nek perkara niku kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa seraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sing Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan karang kadempel. Lho tekesipun apa panjenengan boten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan boten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Mboten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Durawati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan periksa piyambak. Meniku panjenengan periksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kan suku kuwi tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguto, nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan ingkang gumathok, aku ora bakal tekan karang kadempel. Oh nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula meksa panjenengan? Nek ora gelem kok dipeksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren lho niki. Nek sampean gelem tek rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Mboten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa, ning mengke kula tak matur bapak. Dasar ana alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten karang kadempel niku, perkarane napa kula tak matur bapak. Mboten. Dipun cekapi semanten mawon, kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng karang kadempel. Mboten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng karang kadempel. Baliyo dina iki kowe truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ngadatur jaba nyebut cacile. Sewu kula badhe munjo atur diweji ya Praguto nggih kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo lho gelo wi kula suwita sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula kula suwita tiyang agung kula suwita ratu ingkang saestu berbudi Balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun ratu ing mboten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan mboten nate tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhakan menika kula dadi pati kok rasa kula gelo usine gelamu nang endi ha ing kene iki wau kelurah Petruk rawuh namung nyoro wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing karang kadempel neng kok sugal panjenengan paring pangandikan panjenengan paring jawab kalian Petruk Petruk nek bapakmu ora ngandhake apa terus wigati ning gone bakal bangun jiwa aku ora bakal tekan karang kadempel taunono Windanana aku ora bakal tekan karang kadempel lho mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa.
Petro wonten ing Widoro Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Semar wonten Widoro Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadahi pambekan ing kados mekaten menika? Nuwun sewu. Petro mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petro menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo, ning ati mesti rada cuwa. Merga Petro mangendikane sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten lho sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira, Cobi? Nek ditanding karo ponokawan gene momong sampeyan to Widoro Kandang sikil dinggo sira-sira dinggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lha kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika, wah lha kok ngilang-ilang kale dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat iku patur jagat pangestu kurpa. Wah, Praguta, Praguta. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tenemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilange labuhan ing Semar Badrana yo. Praguta, wonten dawuh. Ditiang kowe iki epos podeng to cawis nak nitik gajahku Prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Oke yo, Praguta. Dumateng Ki Dalang Sena Nugra. Pramila dumateng para paraga pedal swasana kawula sumanggahaken. Lajengaken foto sesarengan. Oh, boten foto, boten sito. Makaten Bapak Ibu menggah ditelaksana ing dalu menika ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sami. Kawula nyuwun pangapunten awit jumlahing pangertosan kawula anggen kawula ngaturaken ditelaksana ing dalu menika ing wasana sugeng amriksani menggah Ringgit Purwo Sedalun Atas Dining Ki Dalang Sena Nugra Kanthi lelampahan Semar Bangun Jiwa. Matur nuwun wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan sama muci Thank you.
Thank you.
Kagon sembah niringun kapur pur sang murbengrat papa yara sahanan ingkang meringkang nang sintase sawetung lan kawit kena mastu purnama sidhem awit kena mastu silat mrimbang jagat karana sinan tandha kawisisaning bisana sono sinambung lambula pestemas tantur lambang gudha jinantur tutur katela tulat-tulat mirap ding paradya minarsita upama panamiskara karana gedhum yung jaman purwa pinarti tameng laluta mangga teka pasra inggo pita tan mundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengoto sebebiar dumadining wayang murwo babakani gondoli narik oruntuting boso dungeng gunung musuh rosa yang nina rasa yokaraos mulat sayruk hang rosa wani muruhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe wis renakup caing carito belik becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Surya Candra Darun yang kartiko pinurba kudrating kawoso sahariya trihangi dri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti temandati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tiyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asunari sanggibang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petang duk mungup-mungup mungguing hangrani mungkir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katun semua belak kenan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawah dari sanggibang basonto tanam tubuh katun hijau oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kamu lo dasih denurar sangu poyo buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinam bisa sendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi mangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat pos katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubyut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandri datang kemadani kekunging padukuhan ing karang kadempel ya minastane lambe sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karone mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kesimpar pola kependem pola gumantung dadi rejo-rejaning praja
wit saking puluh wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila menastan klampis ireng. Awit lenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukan wonten wisma badhapur limasan ingkang wis kladuk yuswa. Gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalih bet sang Driwarna. Abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau ingkang katemben lenggah Cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel. Ya pamonging para Pandhawa. Inggih ana kawaning Madukara. Nama Ki Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, wong Bogo Sampir, wong Bojogati, inggih Kiai Ismaya. Semar tegese wisdatan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati ya menuju peteng ati nulati Kelurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulati Kelurah Semar Yayah Wulan Dadari Saronsari sakparipula tansah neng semake ora saru malasari Duda Manangunung wujude kainaya toko sarwa ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nggayo kautaman Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata Sabar Drona lila lan legawa wong Bogo Sampir tegese jalma ingkang wis kalis saking panggoda pangrencana Dadan kinggutine kanikmatan ing donya anane mung sarwa mardika lair trusing batin Bojogati tegese dadi juru plados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget duwe nguni dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang Kelurah Semar ninggalaken darmaning pamungkawit adil Wibowo Sentosa lan Wicaksana Wibowo lirih sabarang tanduk ada dasar jujur lan mikulohake diri saharat ingkang dinajab mung mulyaning bangsa luhuring praja Santosa lirih tansah teguing penggalih datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat Wicaksana lirih ana ing maningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener Prasojo lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripulae amung mapan sak madya witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya tebi nalika semanten dadak sakula mangke kagiyat ing Driya Kelurah Semar dipi mulat rawipun sangya para Pandhawa nata ing Ngamarta satring
Tuan sembah niring ulun kapurpo resang morbeng ra Iwan kanang sihintasi mawe poko sawaku Sakum mering telan Iwang kanang mamujeng ngori jenayake ngerat Om Om Mangkyo taracating praja kawenen wusunya ruri mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono Sarjono Kayungyun Kalati Do Tidem Tandaning Do mati
ngerot di ning karoban rupi to gegek sadulita mel mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon ah la kok krawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den sinuwun punta dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu alan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun dharma kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripeh. Ndara nang kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya, Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datulaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya ya Nala Gareng kaya wis ora kurang kepenak praptaku panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Nuklas Dewa bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Yo, Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo, panakawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah.
Iya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndawa. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawan para priyagung-priyagung sami kepa